Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, ana sing ngomongi aku nek ngene, Kang, ajarane Kanjeng Nabi ku wis gampang. Wis diajarane nek dheku gamblang, jelas, ya wis mudah dimengerti, ora ribet, ora ruwet. Ya bener Kang, pancene bener, ajaran Kanjeng Nabi iku bener-bener gamblang, jelas, ora ribet, ya ora kaken ngono ngene. Tapi permasalahane Kang, permasalahane umat Kanjeng Nabi iki sing isih gawe ribet, sing isih gawe ruwet. Lah kenyataane Kang, ya realitane saiki akeh wong Islam sing ora sejalan karo lakune Kanjeng Nabi. Isih akeh wong Islam sing ora patuh, ora nurut karo ajarane Kanjeng Nabi. Dadi nglakoni ajarane tapi ora sesuai ambek perilaku uripe sing diajarno Kanjeng Nabi. Kebanyakan ngoten Kang. Jadi realita kehidupannya koyo ngoten. Nah, mulane niku Lur, niki kula kon setidaknya ilmu Jawa niki pun kula upgrade, istilahnya ngoten. Pun kula benahi menjadi sing ilmu modern, sing mengenal tentang keilmian, sing mengenal tentang dunia-dunia sing saiki lah. Penjelasan ilmiah sing saiki, penjelasan ilmu spiritual, ilmu supranatural sing zaman saiki iku tak gabungno kabeh melalui tahap keilmuanku ilmu Jawa. Nah, ilmu Jawa sing tak ganggami niki Lur, niki ku saged ngrangkum sejatine ajaran Islam sing tak pahami iki, sing tak jalani iki, ajaran Islam sing saiki. Lah tujuan kula ngenten Lur. Kula niku sik gawe ajaran Kanjeng Nabi iki sik mudah dimengerti dan mudah dipahami kabeh kanca-kanca lan dulur-dulur sing kepengin memahami sak temene ajarane Kanjeng Nabi nggih, ajaran Islam niki. Ngoten. Dadi ora ana istilah mengubah, mengubah utawa mengurangi, enggak ono. Tambah menambahi. Nambahi iku sing penting ajaran iku oleh ditambahi Lur. Nek dikurangi kan gak oleh. Dirubah ya gak oleh. Lah ditambahi ya oleh Lur. Ditambahi tapi dalam arti ya dalam tanda kutip nambahi iku nambahi supaya ben tambah ngerti. Nambahi iku supaya ben tambah paham. Contohnya kayak pelajaran matematika Lur. Pelajaran matematika umpama cara menghitung pembagian misalnya ngono ya. Cara menghitung pembagian ikan gawe cara para gapit kan, sampean paham ya para gapit kan sing diajarno biasanya di sekolah. Nah, iki cara pembagian lewat para gapit. Tapi iki ono cara lain. Cuma ono penambahan rumuse ngono istilahnya. Ono penambahan rumuse supaya penak cara ngitunge ngono. Nek pembagian kan kadang isih bingung, pembagian para gapit kan isih bingung kadang carane. Lah cek ben ora bingung wong-wong sing awam sing kaya apa cara ngitunge ku sing isih lambat, cek ben gak bingung. Iki ana cara maneh tapi beda rumus. Rumusnya iki ana penambahan. Dadi nambahi rumus lah istilahnya. Istilahnya ilmu Jawa iki nambahi rumuse ajarane Kanjeng Nabi supaya wong-wong iku ngerti lan paham, dimengerti, mudah dimengerti lan mudah dipahami lah. Iso njalani ajaran Kanjeng Nabi iki nganti berkalan barokah. Tujuan kula niku ngoten. Aku ya nyadari nek ajaran Kanjeng Nabi ku gampang dimengerti, mudah mengerti bagi wong sing bisa memahami sing sak temene. Nek wong bisa memahami sak temene ajaran Kanjeng Nabi, otomatis wong bisa nglakoni sejalan apa sing dijaluk Kanjeng Nabi. Nah, nyatane saiki Lur,
arane wong bisa ngaji, arane wong sing sembayangi rutin, arane wong sing sering melok pengajian tapi laku uripe nggak sesuai apa sing dhek jalani iku mah. Syariat sing dhek jalani iki nggak sesuai karo perilakune. Aja ngomong titik-titik urusan sing gawe urip iku lho, aja lho. Iku berarti panjenengan menyimpang saka ajarane Kanjeng Nabi lho. Nek apa-apa dipasarno nang sing gawe urip. Sing diarani dipasarno karo sing gawe urip iku mang Surya. Istilah iki uripku aku wis berusaha kok ngene iki tak pasarno karo sing gawe urip. Wong aku wis berusaha. Ya apa maneh sing tak lakoni wis ora iso aku ngono. Dadi panjenengan sing sekirane wis ora bisa mampu nglakoni apa sing sampean lakoni, nah iki bisa dipasrahno marang sing gawe urip. Nah, contohnya sing paling gampang ku ya wong salat, wong sembahyang, ngakoni salat sembahyang ning musala utawa ning masjid utawa ning omah. Nah, kabeh iki lho kudu dilangno. Contohnya apa dilangno? Donya-donya sing ana ning awake dhewe, contohnya sampean nggo dompet, nggo arloji, nggo kacamata tak apa iku kudu didelek kabeh, diselek kabeh mergo dhewe iki tumuju madhep marang Gusti Pangeran. Iku filosofine salat. Mergo dhewe gak kagungan donya. Ngletakno donya-donya iku mang akhirnya dia ngelepas pikiran, ngelepas raga iki kanggo madhep nang Pangeran. Lah iki diarani pasrah karo Gusti lho. Ora kok pasrah tengok-tengok turu mangan, turu ngopi iki kleru tuh. Iku sing dimaksud pasrah marang Pangeran. Waktu sembahyang, waktu sholat lah. Iku kan ajaran. Nah, ajaran waktu sholat itu panjenengan iki contoh kok ngono ku lah. Dalam kehidupan sehari-hari diimplementasikno, diwujudno, dibuktekno. Kaya waktu sholat lan sembahyang niku sebenarnya ajaran syariat tarekate Kanjeng Nabi. Dadi ngoten lho sing dimaksud pasrah niku. Wabot sih lho ya, wabot angel sebenarnya ya abot nek kanggone wong ku mang ora mampu berusaha, ora mampu ikhtiar ngwujudno ajarane Kanjeng Nabi iki nek ora mampu ya akhirnya dadine ya abot angel. Ajaran Islam gampang nek diapalno, ajaran Islam gampang nek diwaca. Tapi abot nek dilakoni. Wis iku wis asli gak kena dibantah. Realitane kaya ngono ku. Pun nggih paham nggih sampai samanten. Nggih pun samanten mawon dulur ngapunten sing kathah apik menawi kelepatan lan kekhilafan kula nyuwun ngapunten kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.